Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang Begja Rahayu. Kados pundi anggenipun bangun komunitas sing Begja Rahayu ing jaman kula panjenengan sakmenika? Tentu ingkang gampil kula panjenengan bayangake yen kabeh sing awake dhewe butuhake kuwi cukup apese. Lan yen paguyuban menika Begja Rahayu ya tandane kabeh warganing paguyuban ora ana sing kekurangan. Menika wonten ing donya sing materialistis, ateges kula panjenengan nyawang samukawis sing nyenengake, samukawis sing gawe rahayu. Yen apa-apane urip ing alam donya cukup, mbuh kuwi bab pangan, bab sandang, bab papan, pekerjaan utawi kesehatan lan pendidikan. Menika kabetan dasar ingkang dados pratandha yen cukup mesti rahayu. Ning menapa namung menika? Pancen bab sing material menika gampang banget dirasakake. Awake dhewe nek anggone nedha kuwi ya kurang, sapa sing bakal rumangsa rahayu utawa seneng bahagia? Ora ana. Yen anggone nyandang mung pirang potong anane, arep nggone gereja bingung nganggo busana sing endi merga ora ana liyane. Ning nek arep nganggo kuwi meneh ya isin. Mbok menawa dititeni wong kok nek misa mesti klambine kae wae, apa ora tau ganti, apa ora duwe ganti, lan sak panunggalane. Bab papan ugi mekaten. Kadangkala yen omahe mung cilik, ora kaya liyane, awake dhewe ya kurang bahagia. Termasuk kula kinten para calon-calon manten anggone nyuwun sewu golek bojo, menika ya sadar menapa mboten mesti pertimbangan material kuwi gedhe. Gajine pira, pekerjaane apa, hemat apa jor-joran, sederhana apa boros. Menika karaharjan ing alam donya magayutan banget karo sing jenenge material utawi nggih kabetan-kabetan kadonya. Ning sepisan malih menapa namung gumantung ing maneka wani kadonyan sing cukup lajeng tiyang bahagia. Kadangkala wonten ugi tiyang sing sugih brewu ya ora bahagia, sing mangane enak terus kulineran ning restoran-restoran sing larang ya ora bahagia. Awit menapa? Masalahe tumpuk undung, utange teng telecek nang endi-endi, ora duwe relasi, akeh relasine eksklusif. Kepara nek sampun sepuh terus bingung arep ngopo, merga jaman enome ora tahu sosialisasi, ora tahu mbangun relasi sosial karo tangga teparo kiwa tengen, karo masyarakat saumume. Lumantar waosan Injil dinten menika, kula panjenengan kaparingan pitedah saking Gusti Yesus piyambak. Tumraping Gusti Yesus, tiyang sing rahayu menika sing kados pundi? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen
ing telenging manah kawula kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab gangsal ayat 1 ngantos dumugi 12. Nalika samono Gusti Yesus priksa wong sak pirang-pirang nuli minggah gunung sak tata lenggah, dene para murid padha mapan ing sak cedhake. Gusti nuli medhar sabda lan paring piwulang mangkene, Rahayu kang asemangat miskin, awit ya iku sing ndarbeni kratoning swarga. Rahayu kang nandhang prihatin, awit ya iku sing padha nampa panglipur. Rahayu kang lembah manah, awit padha maris tanah. Rahayu kang luwe lan ngorong marang kaadilan, awit bakal kacukupan. Rahayu kang ambek welas, awit bakal nampa kawelasan. Rahayu kang murni atine, awit padha nyawang Allah. Rahayu kang bangun katentreman, awit padha sinebut putraning Allah. Rahayu kang dikuya-kuya krana kaadilan, awit padha ndarbeni kratoning swarga. Rahayu kowe yen diolo-olo, dikuya-kuya, dipitenah warna-warna sing ora nyata karana aku. Dibungah suka gambira, awit matumpa-tumpa ganjaranmu ana ing swarga. Para nabi ing jaman sadurunge kowe dikuya-kuya mangkono uga. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, karahayon ingkang dados sabda dalem Gusti kados-kadosipun lan raos-raosipun benten kalian karahayon utawi kebahagiaan sing awake dhewe bayangake. Yen awake dhewe anggone rahayu bahagia menika kacukupan maneka warni sedaya materi ing alam donya, tumraping Gusti malah kosok baleni. Gusti ngendika, rahayu kang asemangat miskin. Semangat miskin menika lak ateges mbok awake dhewe duwe, awake dhewe kudu kaya-kaya wong ra duwe. Anggone mangan ya sego karo sayur wae. Terus bandane nggo apa? Le sekolah ya ora ning sekolah favorit sing larang utawa sekolah unggulan sing larang. Mergo apa? Semangat miskin. Le kolekte ya rasa akeh-akeh sithik wae. Mergo apa? Semangat miskin. Menapa mekaten ingkang lajeng dados tafsir utawi makna sabda dalem Gusti menika temtu boten mekaten. Semangat miskin wonten ing kitab suci menika kados pundi tiyang tansah sadar lan ngraosaken bilih butuh Allah. Gesangipun menika gumantung ing Allah. Kados tiyang miskin wis nyambut gawe, wis ketekuk ringkel, wis ngopo wae ning ora duwe pemetu. Pemetune mung saka ngalas umpamane. Wis nandur, wis ngopeni, muga-muga pemetune kasil lan bisa didol terus nggo nyukupi butuh. Ing mriku lak para tani umpaminipun tiang-tiang pinggiran betahaken kuasaning Allah ingkang estu asung kawilujengan. Muga-muga panene akeh saking taneman sing dirawat diopeni utawa ternak sing dirawat diopeni. Ing mriku ugi wonten manah sing tinarbuka marang kuasaning Allah. Termasuk ugi nandhang prihatin, lembah manah, luwe lan ngorong marang keadilan, ambek welas, murni atine, bangun katentreman. Menika sikap utawi semangat sing tansah tinarbuka dumateng Allah. Nek mung
nimbang-nimbang sacara kadonyan ora iso awake dhewe. Dadi wong sing nandhang prihatin jaman menika angel. Bocah-bocah kon prihatin angel. Yen sekolah ora disangoni nggo jajan isin, sangune mung 2000 isin. Dadi wong sing lembah manah jaman menika ya ora urip, awit mesti bakal ngalami bulian, dikuyo-kuyo, ora payu. Sing sapa kuat, sing sapa kuwasa, nah menika sing bakal menang. Mila kados pundi kula panjenengan ngraosaken lan mujudaken kararjaning gesang sesarengan menika nggih tansah tinarbuka dumateng Allah. Ampun ngantos anggone mbangun paguyuban sing begja rahayu mung anganti kekuatane dhewe, anganti bandane dhewe. Nggih tansah tinarbuka supados anggenipun bangun gesang sesarengan nggih tansah rineksa ing kuasaning Allah, ing nugrahaning Allah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.